Wengi sing sunyi nang desa Dukuh Cerme. Hawa atis gawe awak terus menggigil. Ayangku kuluruk ora katon wujude. Rasane angel melek, apa maning kon mencicil. Sayup-sayup ana suara sing masjid Asyifo. Abane kayong merintahi kon pada tangi. Disusul suara glotak-glotake wong pada ronda. Selat suwe selat antar suarane karo gero-gero. Sahur, oh sahur, sahur, oh sahur. Bapak ibu, ayo pada sahur. Waktunya masak sayur. Sahur, sahur, oh sahur, sahur, oh sahur. Semuanya ayo pada sahur. Jangan tidur saja di atas kasur. Langsung melek matane maring pawon. Niliki cungkup sing isine lawuh. Gugup manggane mbokan ayam jebulen laos. Dipangan rasane gawe ora karuan, bos. Sayup, sayup ana suara sing masjid Asyidko. Abane kayong merintahi kon pada tangi. Disusul suara glotak-glotake wong pada ronda. Selat suwe selat antar suarane karo gero-gero. Sayup, sayup ana suara sing masjid Asyidko. Abane kayong merintahi kon pada tangi. Disusul suara glotak-glotake wong pada ronda. Selat suwe selat antar suarane karo gero-gero. Sahur, oh sahur. Ana suara sing masjid Asyidko. Abane kayong merintahi kon pada tangi. Disusul suara glotak-glotake wong pada ronda. Selat suwe selat antar suarane karo gero-gero. Sahur, oh sahur, sahur, oh sahur, sahur, oh sahur. Bapak ibu, ayo pada sahur. Waktunya masak sayur. Sahur, sahur, oh sahur, sahur, oh sahur. Semuanya ayo pada sahur. Jangan tidur saja di atas kasur. Langsung melek matane maring pawon. Niliki cungkup sing isine lawuh. Gugup mangane mbokan ayam jebulen laos. Dipangan rasane gawe ora karuan, bos. Langsung melek matane maring pawon. Niliki cungkup sing isine lawuh. Gugup mangane mbokan ayam jebulen laos. Dipangan rasane gawe ora karuan, bos.